Jarang wong lanang sing gematis titi dan ngati-ati kuwi. Lah wong lanang kok nyimpen dhuwit. Angel ya wong lanang nyimpen dhuwit masamu nek wong lanang sing gematis sing setiti tenanan ngono kae. Duh mbok kirim kabeh ning bojomu ya iso wae duit entek mbok dienggo apa. Misal ora dienggo wedokan ya dienggo mbah ora ngerti wong lanang. Wong lanang ora iso nyimpen dhuwit. Tapi bukan ngelek-ngelek wong lanang, emang kenyataane ngono, faktane ngono kuwi ya. Kuwi ra kesalahane 100% wong lanang, ya kowe barang. Goblik, ngerti ora? Ah dadi wong wedok kudu pinter. Misale ya nek iso duitmu to dicekel dhewe. Del rekeningmu dhewe, misal nang omah kebutuhan apa ditransfer ngono lho bolo. Aja awake dhewe anu kerjane kene wis kerja rekoso mbok dhuwit mbok transfer kabeh nang omah e. Wong lanang ora iso ngecakno dhuwit kok diomongi kok. Lah kecuali bojomu kuwi gemati tenanan wis terbukti bojomu pinter tenan ngolah dhuwit ngono. Nah, wong lanang kok mbok cekeli dhuwit mbok transferi dhuwit ya wong lanang wis ngono kae. Rumangsa dhuwite akeh. Enek wae sing menyalahgunakan ngono kuwi kan. Dhuwit akeh ketoke dhuwit akeh ngono kuwi. Alah wis mbah maune jujur dadi kaya ngene ajur kok ora percaya.